Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah. Kepanggih malih kali ustazah. Piye kabari bocah-bocah? Mugi-mugi selalu sehat walafiat. Alhamdulillah ustazah nggih sehat walafiat. Kepanggih malih kali ustazah Dini Islamia ing pelajaran basa Jawa utawi Javanese kelas setunggal. Ing dinten menika kita sareng-sareng sinau pasinaon siji bab perangane awak. Sinten sing semerap artinipun perangane awak? Perangane awak yaiku anggota tubuh. Pinter. Saderengipun kita sinau sareng-sareng bab perangane awak. Monggo kita sareng-sareng maos basmalah supados ilmu ingkang manfaat dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bocah-bocah, perangane awak ingkang nomor setunggal yaiku mripat. Mripat ing basa Indonesia yaiku mata. Ayo bocah-bocah, kita sareng-sareng nunjukake pundi anggota tubuh utawi perangane awak mata utawi mripat. Sareng-sareng nggih, mripat. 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 Sae. Ingkang selanjutnya yakniku bagian utawi perangane awak irung. Irung. Irung ing basa Indonesia yaiku hidung. Hidung. Monggo kita sareng-sareng nunjukake pundi bagian irung ing anggota tubuh kita. Monggo nggih. Irung. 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 Sae. Oke, bocah-bocah, selanjutnya yakniku bagian perangane awak kuping. Kuping. Kuping ing basa Indonesia yaiku telinga. Ayo kita sareng-sareng nunjukake pundi bagian perangane awak kita, bagian kuping. Monggo bocah-bocah. Kuping. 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 Sae. Anggota tubuh utawi perangane awak selanjutnya yaiku tangan. Tangan ing basa Indonesia yaiku tangan. Sami mawon nggih bocah-bocah. Monggo kita sareng-sareng nunjukake pundi bagian anggota tubuh utawi perangane awak kita, bagian tangan. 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 Sae. Monggo bocah-bocah, anggota tubuh utawi perangane awak selanjutnya yaiku rambut. Rambut ing basa Indonesia yaiku rambut. Rambut biasane nutupi sirah utawi kepala. Ayo kita sareng-sareng nunjukake pundi bagian perangane awak kita rambut. Karena ustazah pakai kerudung, coba yang di rumah anak-anakku tunjukkan mana rambut. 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 Sae. Oke bocah-bocah, anggota tubuh selanjutnya yaiku gulu. Gulu ing basa Indonesia yaiku leher. Monggo kita sareng-sareng nunjukake pundi bagian utawi perangane awak kita, bagian gulu. Monggo nggih. Gulu. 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 Oke, sae. Perangane awak selanjutnya yaiku sikil. Sikil ing basa Indonesia yaiku kaki. Semerap nggih, bagian sikil ingkang pundi? Monggo kita sareng-sareng nunjukake bagian sikil.
bagian sikil kita masing-masing. Monggo, sikil. Pundi sikil? Sikil. Sikil. Oke, sae. Oke, bocah-bocah, matur nuwun ingkang kata Ustazah ngucapake atas perhatosipun, atas noponge semangatipun, mugi-mugi tetap semangat iku wau pembelajaran ingkang dinten menika bab perangani awak, pelajaran Javanese utawi basa Jawa kelas 1 pasinaon 1. Mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Tetap semangat belajar di rumah ya, Nak. Ustazah berdoa di sini semoga kita bisa segera berjumpa kembali untuk belajar bersama-sama. Mugi-mugi cukup semanten dari Ustazah Dini Islamiyah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.